Yep. Entek mang bar digo cawedok wedok dicas. Eh? Kak pol. Anjen ora kulino ngepolno. Gendinge mang apa? Sri Uning numpak separ. Sri Uning tok numpak sepur. Wong apalan nang grono Sri Uning kok numpak sepur kula. Biasane kan ngono gending tayo bapak. Angger Sri Uning tibakno numpak sepur. Nek orek-orek ya pedhot ngono. Jane bengi iki ijih rada sore. Ijih rada sore. Ning sing nonton rada arang-arang sebab apa ora perkara ketoprak elek ora. Kariban. Ora. Lah sebab apa kok penontonnya wis do bali ya mene. Perkara hawane ati sirambuh bengi iki. Ora kaya biasane mulane aku susah ku tambah. Lah kenapa? Kan sore mau ana unen-unen ngisi kamar mandi balik ping pitu. Lah terus tak bedek kesel kok malah mentu kiwan 5-9. Oh, diangkrik iku. Rungokno tenan-tenan tak kira apa malah jebule nomer nah. Kok bolak-balik kok togel. Ah, sing penting awak selamat. Puji syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki siswa budaya ditimbali punyanipun Kang Santoso, dalam rangka sunatan dik tama, dik tama. Sing paling seneng atine ora trimo tanggane utawa Pak Santoso, sing paling seneng sing sunat bengi-bengi iki mang. Lah kok kowe iso muni ngono? Nek ora seneng lah apa iso numpak gajah, iso ngeplaki ucil. Sore mang, iya, melu perang, melu disoting, pokoknya dulure Pak Santoso sesuk tetep nanggap. Kalau kaset kabeh, persiapan kasete dia dicengake, aku rasa wei. Goblok kayak gue biar. Ati goblok. Kaset tidak imah, toko mati gue kenang-kenangan setel-setelan. Di setel. Lagu nyetel nanggu, gegerem kono aku si jiran duwe. Aku ora duwe CD kaya. Dagelan ora gablek CD. Anu nek kaya kaset emut. Gregetno wong dagelan. Kula piyai kene ora iso ditiru Mas Gendut. Saben pendak duwe gawe mesti tanggapan, saben pendak duwe gawe mesti tanggapan. Lah meneh kok duwe gawe. Omahe wong kene utawa daleme wong kene ra kene ditiru. Saben duwe omah mesti jejer-jejer. Iya to. Oh, jejer loro kabeh. Sapine ya luweh kok loro kabeh. Lah meneh kok sapine omahe tak jejer-jejer. Wong kene kuburane loro. Ulon karo etan. Mbah piye maune wong kuburan kok diterak-terak dalan. Dhisik dalane mbah dhisik kuburane. Ya ora ngono, berarti wong kene mertandakno wong bedingene wong sugih-sugih makmur-makmur. Lho, tapi kan delok wong sugih kok ora iso didelok kok omahe nak piyai kene. Lah delok kapane? Nek kowe delok wong sugih iku didelok saka entute. Ya apa nah iki? Kandhani kok iso. Wong sugih kok didelok saka entute oleh sinau kondi. Ning kan ketara. Contone biasane wong sugih nak pas kumpulan ngono kae, wong sugih ngentut dut tanggane sisih ngelokno. Piye? Pripun Pak madarane lega. Mesti ngono. Lah sing ngentut semono sing ngentut semono uga ditakoni. Sepurane nek ambune ra enak, alah mboten apa-apa kok Pak, mboten enten ambune. Mergo sing ngentut wong sugih. Masuk akal. Iya, jajal sing ngentut wong ora duwe. Dut. Oleh ngelokno ya padarane lega. Ya ora. Lah piye? Sing mbok badhek mang apa? Lah barang tak dol, lah piye ambune? Lah upama sing bar ngenten mata, lah piye ambune mbok cekek batang ta apa ya?
Iku bedane. Ora. Lah apa? Entut kok nggo bedakno wong sugih melarat ning Jakarta iki kabeh wong sugih ora ana wong melarat. Sing melarat paling wong manca. Ora pati ana kumpulan-kumpulan. Kanggo bedakno sugih melarat iku mang ora perkara entut. Entut ora kena nggo bedakno ngono kuwi. Sugih melarat gak iso. Ora iso entut ora kena nggo bedakno sugih melarat. Nggo apa? Entut kuwi bedakno apa sing jenenge sifate menungsa urip ning alam donya kowe tak kandhani. Malah sifat iki. Oh iya no. Sing paling kena dimengerti sifate menungsa iso didelok saka entute, Pak. Piye iku? Sifate menungsa contone siji. Ya iya no. Wong sing medit ana. Wong sing seneng weweh ana, wong sing jujur. Wong sing atine apik utawa jujur ya ana. Nek wong sing jujur piye? Wong sing jujur ya ngene, sak umpama nglumpuk wong akeh, terus ngentut mak dut. Kiwa tengen kabeh doalok. Sing ngentut sapa? Gagenan oleh ngacung. Aku lho. Merga wonge jujur. Wonge jujur entute dhewe tetep diakoni, jajal nek ra jujur ngentut ya meneng ae. Merga wong ra jujur, nek jujur diakoni. Langsung aku. Langsung lho. Aku. Sing ngentut sapa? Aku Dik. Lho, merga iya, jujur. Masuk akal. Iya no. Lah sing kanggone wong medhit? Wong medhit ya ana. Ngentut pamane ning tengah-tengah wong akeh, karepe entute dimpet. Merga wonge medhit, metune ya sithik-sithik. Biasane nek entut kan madut. Delalah wong medhit. Ya abene ya ora dut. Piye suarane? Tit. Ti, iku montor atret ta apa kok iso. Lah wong medhit tak entut ae muga ngetokno apa meneh bandane, apa meneh duwike nggo ngamal nggo nyumbang masjid. Wong tute ae biasane madut ya mak. Tit. Ti. Mergo wong medhit gawe manetokno. Lho, ya. Dewe karo wong sing seneng amal. Nek seneng amal piye iku? Amal kumpulan wong akeh ngentut madut sarunge kebut-kebut nonyoh dhe. Omongan. Iku jenenge ra wong kuliah ngamal iku. Apa? Wong kurang ngajar. Lah kene tuh mana nek wong ngentut karo wong sugih mlarat nek nggo bedakno ya ora, Pak. Maksude ngene, nek bedakno carane uga. Ha piye? Ning kudune manusa karo asine manusa karo kewan lah asine mapan. Ya ora. Menungso iku makhluk yang paling sempurna hidup di dunia re. Meso kendel pitik. Ora iso nek menungso karo kewan tetep apik menungso. Nah, ning kendel-kendelan jek kendel pitik. Wis ah, me Pak Santoso. Omahe keramikan lawange jemblang. Oh, nek pitik kendel langsung bumah mengguri nelek srek nang nggone kamar ruang tamu. Iku nek pitik wani. Terus di awan mang ana ketoprak geger apakat ana pitik nelek srek wani nang ngarep panggung. Kowe wani nelek nang ngarep panggung. Agi ah, sikut cangkemem. Iya ning kan kendel tenan pitik iku. Wong kendel perkara nelek. Iya ya. Lah iya. Aku ora wani. Kowe mlebune Pak Santoso kowe nak ra sandalan wani bomah rono. Oh, kowe tau ora pitik sandalan? Ora tau ana. Ora ana pitik sandalan iku terus sandale merek apa? Lho, mergo pitik ora duwe sikil. Lah pitik ora pitik duwe sikil. Ya ora duwe. Lah pitik sikile pitik loro iku. Lah iku cakar. Eh iya ya. Ora duwe sandal ya. Ya ora sandalan ora duwe sikil. Menungso karo pitik. Kendel pitik no. Lah ku gaweanmu nek asine nek menungso karo pitik tetep apik menungso ya, Pak. Lho. Wong pitik tak takoni kowe saiki. Nek perkara elek-elekan sifat pitik karo menungso. Heeh. Kuwi tetep apik menungso. Iso apik menungso iki. Lah menungso ora wani ning kono mbok dano wong mbok kongkon nelek maksud ora wani ning nek perkara sifate menungso, Pak. Heeh. Ning ngancine menungso iki tre kalah karo pitik bener kowe. Ate iso kalah karo pitik. Contone sing paling gampang. Menungso ya. Melek mripate golek sandang pangan delalah ana panganan ning ratan sak mbuh akeh. Akeh. Mangan weteng wareg ijeh mikir engko dikomah digobali isih golek adah sak keluargane dipikir ape dikekno bojone ape dikekno anake. Kuwi nek menungso mergo sifate menungso ngono kae. Iya. Nek pitik beda. Nek pitik piye? Pitik melek mripate metu kok latar ceker ana panganan totoli najane ana panganan akeh ora ngarah tek luru kresek. Kowe tuh mok pitik kok luru kresek. Kresek kebuntel jasem kono. Lah ya kaya padha ae pitik. Ya ora ana pitik kok ana panganan akeh luru kresek. Lah nek kowe ngono ya cetha. Wes main ketoprak arang-arang jajan akeh. Oh ana roti pak-pakan roti durian mang. Iya.
Oh ya aku ramek, aku ramek apa mbok gebantalan mbok gemuleh marah ora roti. Mang roti piye? Lho ora krasa wong lemek dhewe kok ora krasa ku piye. Lah salah ya. Mbok aja ngono nek iso. Nggih, Mang. Lah menek tak ana turan roti. Ana turan gedang aku memek kapok aku. Lho nek luweh nek timbangmu batir gawe bali ya. Alah aku kapok. Eling ta ora sedekah bumi kene dan anggap seswa iki. Gedang tak turah pirang-pirang ning punden wingenane. Ngono aku nggawa malah kuwirangan kok. Lho kok iso wirangan? Ora wirangan piye wong pas mentu dagelan gedang tak kek jero tas. Kok dienggo linggih Pak Wisnu. Panjak iku. Panjak tukang gong iki. Walah. Yo celana sarung gubrak gedang kabeh kok ya. Salahmu kok ya. Kowe tak bungkus plastik sing apik nek panganan nek luweh go bali rapat. Jajan turah mertandakno rezekine pinggiranipun Pak Santoso turah. Heeh. Mula jenenge Santoso apa ana karepe? Karepe apa? Lah ya karepe Santoso piye? Santoso ya mbiyen ya karepe ibuke utawa bapake ya ben nyantosoke keluargane, mbangun ayem tentrem keluargane gen dadi keluarga sing sentosa. Lah ya mula asmane wis Santoso tetep Santoso. Tetep Santoso. Nggonamu ya ana jeneng Santoso kuwi. Ah, nggonan kuwi nggih jeneng aneh-aneh wingenane ana keluarga sing ngenes. Ate iso ngenes. Dari nenek Jawa kan asma kinarya japa, ya. Nama membawa ketenaran tersendiri. Iki tanggaku ana, Pak. Piye? Karepe iku bocah lahir cenger jenakno sing apik ben uripe kepenak. Jenenge sapa? Mara nggone Mbah Dukun utawa wong tuwa. Heeh. Bancakan bubur abang ngono kae jenenge kon gawe untung. Untung. Karepe nek bakulan ben laris. Laris tur untunge akeh. Untunge akeh badine akeh. Delalah gawe jeneng untung ya rugi kok malah kok bakulan malah ora tau bati malah bangkrut. Mara nggone wong tuane. Ditakokno. Heeh. Wong tuane mara nggone wong tuane jeneng untung ora cocok le. Digenti. Ganti. Diganti sapa? Sugiharto. Sugiharto. Arepe ben Sugiharto utawa Sugih Dhuwit. Sugih Dhuwit. Delalah yo mlarat terus. Mara nggone dukune. Digenti. Digenti. Jeneng Sugiharto ora cocok nyambut gawe mangel. Anakmu genti bancaan neh pak, anaknya diganti jenakno Waras. Waras. Arepe ben sehat terus. Terus. Delalah jeneng Waras ora cocok kok malah penyakitan terus. Ora cocok meneh. Gregeten wis mah mara nggone wong tuwa. Mah blas. Wis blas mah. Dek ora nggawa apa-apa mah balik. Mah balik, buancai dhewe nomah jenenge diganti dhewe. Diganti ya sapa? Darwis. Apa maksudnya Darwis? Modar ya wis. Bocah ora patek genep. Ya modar ya wis jenenge karo anak ora cinta. Jeneng diganti bolak-balik kadung ngentekno sawah ngentekno sembarang dengah ya ora nyocoki mangkane asma kinarya japa. Lah sing apik ya ngene iki. Dik tamah, karepe dadi wong sing utama, dadi wong sing nomor siji. Lho ngono kae dungane wong tuwa kan ngono. Aku seneng anggar tanggapan ketoprak sing digawe sunat iku aku seneng. Senengmu? Senenge kan ngene sesuk tama kan bar sunat. Bar sunat. Wis mari. Mari. Mesthi kanca-kancane sak barakane. Aku bar sunat tanggap ketoprak kowe sok ben nanggap apa. Terus kancane dono nanggap. Kancane urung kudu-kudu sunat kandha bapak ibune. Pak aku sok sunat sunat nanggap ketoprak. Seswa budaya ben numpak gajah karo melu peran. Seneng wis seneng. Tapi seneng lah yo saiki kowe pomo ditanggap yo malah lara kabeh. Lara kabeh piye? Lah piye mesti ora ngaran iso melok. Lho tek ora melok. Lho kowe aja urip piye? Lah lho. Lah kok kira-kira kowe sesuk bertanggapan kok kene mati yo. Ah aja sik wong iki sasi nguri aja oleh pitu kok mati piye? Lah wong arep-arep sing urung iki sik lho dilakoni ora usah arep-arep sing rejeki ana sing ngatur nyatane kowe turu ngorok digugah ana wong pancer. Iya. Rejeki kok aja mbok arep-arep sing penting menung sore budidaya. Ya ngono kuwi ya ora rejekine ketoprak seswan tok. Apa? Ya rejekine mau barang iku. Ya nek mau ngono syuting kok. Anggone ketoprak syutinge melu melu laris. Mara tuane wedange ya laris. Nomere ya laris. Nomor neh kowe daklan sing terpokok nomor sing penting bersyukur awak sehat ning pokoke bengi aku ngresula. Ngresula kok terus ya Pak? Ora ngresula piye. Contone Pak Santoso ke lho karo bojone anteng. Lah anteng iku nek keluargane apik bojone rukun. Lah rukun sayang karo wong lanang. Rukun kari kowe nang kowe kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga apa? Presiden rumah tangga ya kowe. Lho ngapa kowe kok bingung? Bojoku lho bojoku. Lah bojomu ngapa? Wah, angger teko-teko mesti ngamuk.
Ngamuk yo amuk. Ngamuk yo amuk piye anggar teko-teko. Mas. Terus? Ya ini juga kok rusuhe ngene. Wong wedok kok nyambut gawe wong lanang lah apa? Iku jogan kok rusuh ngene. Aku nyaponi. Lah kok yo gelem? Yo gelem no kok yo. Ah wong lanang kok digo kalah-kalahan wong wedok gelem. Lah ora gelem aku wedi nek dipegak. Yo aja gelem. Aku wedi nek dipegak. Lah gak jagelan kok bayaran pirang-pirang kok iso. Kok nyapu kok nyapu. Pirang-pirang anak sawah lapet besar ora tau preya lah genape biar mentok pitu cukup go buo. Kowe ngono kurang bersyukur, kurang bersyukur. Paling ora yo tokno lanangam. Eh ngono aku. Iya sing nek upama Mas ya ini kok ya ini delalah jogan rusuh Mas. Saponi aja gelem nyapu nek perlu malah kono unene ngene. Wong lanang mbok kon nyapu. Klo. Jogan dilosorono. Ngono. Wong wedok wedi. Wedi kowe karo mengkrek. Ngene. Kurang munggah. Sing dhuwur neh. Ora iso ana kok. Ya mengkrek semene. Karo mripatem tokno. Ora mok ngono entah. Ngono ku ya bar karo anumu aku bakno mangan. Sine tak warai. Nek kepengen wong wedok wedi tirunan resepku. Wong wedok mesti wedi. Kowe kok nyapu del. Del. Jogan iku lho dilosorono. Langsung ngene ning ngono. Lho ndak dikon ngepekno mangan. Ngono ku ya bar untung ngekon ngepekno mangan ya tak pekno. Lah, ngono lanang ya bener digo kalah-kalahan. Lah kok dine dipegat. Pegat golek nehno. Golek neh aku tau purik telung minggu aku golek ora entuk, entuk malah nang jambunan. Lho. Aku rono rambok jak. Jaman saiki Mas larang brambang murah lombok maksude. Elek wong lanang tetep aja nganti kalah karo wong wedok. Nek dikon ngepekno mangan, langsung nguneni sing tegas karo mengkerik. Wong lanang mbok kon ngepekno mangan. Lho, meja kursi krokoti. Lho, sing tegas wong wedok kuwi yang klepek-klepek wedi. Nek dikon ngepekno ngombe. Ngombe ya langsung ketegas nguneni. Lah aku tak pekno. Goblok. Ya aku di nek dipek. Alah, ning jambunan pirang-pirang. Elik-elik gedi-gedi. Alah. Ora usah kei mangan setahun ndara cilik ngono. Pokoke wong lanang sing tegas. Dikon ngepekno ngombe, lek ngombe, bar mangan kan ngombe. Ngombe. Kowe aja gelem. Langsung mengkerik. Uneni sing tegas. Lanang dik pekno ngombe. Apa dik pekno ngombe? Mbok anggap apa aku? Timbang aku mbok pekno ngombe. Halung kalu. Banyu aki, kok kopi. Langsung, langsung wedok wedi. Wedi. Berarti mang pisanan mang Dlasarana, jogan Dlasarana. Jogan Dlasarana. Langsung tegas. Meja kursi krokoti. Meja kursi krokoti. Heeh. Terus Banyuwangi. Banyuwangi kok kopi. Wong wedok iki sing wani nek mbok neni ngono. Telun tok kok ya. Gampang ah. Dlasarana. Meja kursi krokotana Banyuwangi. Banyuwangi kok kopi. Kok kopi. Ngono tok wong wedok di Mas gas. Kene kowe nek bojoku teko. Mas Klendang. Teko temenan. Iya dek mlebu. Aja kuatir aku ning guriyem. Iya, iya. Oh, polae bojoku. Santai sabar wong lanang. Santai apane? Kowe kok piye lah Mas, ana bojo teko nang dibukai lawang. Tanganku iki lho nganti pecah dadi 5 ndodoki lawang. Nomor 1. Ngono 6 dak siwil. Nomor 1. Iya, iya. Kiki dolah apa lah? Kok kesel. Adul mbakon yang pasar ora payu malah. Nomor 1. Ngopo lah sing nomor 1 apa? Kok iso. Aku lho Mas kesel kabeh Mas, Mas. Ya Allah Gusti lah Mas. Mas bangeten kowe kok Mas, Mas. Nomor 1 ta. Iku lho, regetan sakmono mbane ora mbok resiki. Ono dadi sapone? Oh, tenan. Kok iso. Apa, Dik? Sapone iku lho. Jogan mbok kon nyaponi. Iya, meja krosi krokoti. Lho, kliru goblok. Kliru kowe. Kowe sing kliru. Nomor 1. Nomor 1 kowe. Nomor 1 mau lho. Nomor 1 mau lho. Kowe kula apa kok nomor 1 tombok nomor ta apa lek kok iso. Nek nyapu jogan dlosori. 59 kok 59. Kowe iki ndang mek sapu kok malah geger ae. Apa dek wong lanang mbok kon nyapu? Ya iya wong regete kaya ngono. Eh tak pantat. Iki lha apa lek Mas? Jogan Dlasarana mati. Mengkerik. Wong lanang nek ngono sembrono. Wong wedok mbok kon dlosori jogan karepe piye dah dlosori dhewe kono aku kok iso. Ni ora wani. Ora wani. Sapone Mas? Gelem ta ora kowe? Jogan
gula sorono. Elah mas, mas bangetan kue lah dikong. Kue ku kok bangetan lah mas, mas nek ngono jawes anak ngono nek gak gelem nyapu. Utangku lesu mas, di mang melaku orang numpak ojek kok, pek no mangan. Aku mbokon ngepek no mangan. Iya. Banyu aki kok open. Lu sing ngarepe sak urunge. Ngarepe sak urunge. Aduh. Ayo kok iso. Ngarepe mangan. Ngarepe. Ngarepe sapa kek utangku iki lesu. Meja kosik krokoti. Ya Allah Gusti lek, kek ku kok banget lek mas mas. Ono wong jalo mangan kok iso. Ya wis nek kowe gak gelem mek no mangan. Ngetelah aku saiki pek nang ngombe ae. Apa? Pek nang ngombe, Mas. Mbok kon pek nang ngombe? Iya. Delos sori, Dik. Aduh. Banyu aki tak cecek engko. Kowe jane goblok opo piye? Kowe kowe goblok. Kowe njero tak cecek opo piye lek kok. Piye piye? Alam kok. Wong wedok kok mbok kon apa mbok pek kon pek nang ngombe? Iya. Banyu aki kok open. Kowe kok sembrono lek Mas, Mas. Kok iso wong mbok kon ngopi banyu aki mbok kon untuku merotoli ngono ah sembrono kowe ku merotoli lah sesuk dipasangno untuk garu engkrek aku ha ngono lho kowe ku bangetan lah mas mas aku iku wis mergae golekno dhuwit kok iso kowe ku kon ngebakno mangan mbok kon ngrokoti meja kursi kok iso ya ngene wong bojoku ya ngono iku oh ngono iku roh kek bojo tandange bojo kowe ngalih ndut aku ben dipakno mangan gara-gara ana kowe ku aku ra dipakno mangan wis kuwatir kene diamuk njejak pegatan piye ngono. Gak usah wedi. Kowe tek ngamuk aku wong lanang. Dene nek tak apa wong lanang? Pegat piye? Pegat piye kowe? Pegat ta malah seneng aku nambok pegat. Pegat tenan? Pegat tenan? Ora iso pegatan. Lah kok ora iso? Kon pegatan piye wong kawinan durung. Matahari wae urung kawinan. Urung mbok nikah. Urung. Kowe kumpul kethek ya berarti. Kumpul kebo. Wong urung kawinan kok iso mbok arani bojomu. Kowe kok iso malah ngene kumang piye biasane takon kon nyapu ya nyapu, takon mekno mangan ya mbok. Lah aku kan salah, aku elek-elek wong lanang kan presidene wong omah-omah. Aku mah dikandani gendut wong lanang aja gampang digo kalan. Wong lanang pempine wong omah-omah, presiden rumah tangga. Ya apa kok bantu wong wedok kok. Aja kok peh kowe nyambut gawe wong lanang ora to mbakmu gak wajare dadi wong wedok. Berarti aku salah. Ya salah. Ora kena ngene kuwi. Dadi wong wedok iku kudu sak sore wong lanang. Ya Mas Klenteng aku iki salah, aku njaluk sepura ya Mas Klenteng. Aku tak mulai ten keluarga stres iki. Keluarga stres iki. Kok sembrono. Kowe kula ya stres kok. Lah kok stres? Lah sak isore wong lanang apa dodok nang isor kuku piye? Lah wong omong sak isore wong lanang aku dene ngisor mak. Maksude ku gak ngono. Lah piye? Ateke sak isore wong lanang kowe dodok ku ora. Nek ana perkara dirembuk, kaya iki keluargane Pak San. Ana perkara dirembuk, anak aja nganti krungu, mara tua aja nganti krungu. Aja nganti ngerti, aja nganti ngerti. Omah apa tukaran terus. Gak gelut rungokno tangga. Anjani tak mulai teng ya. Apa tepe hari dan? Aku nek ngono ra masalah, apa tukaran setahun tak barno. Maksudnya aku piye ki kok ngono? Kowe ku piye lah Mas, aku mbokon nek sak ngisorem mbok pengen dungu tangga ya wis. Nah masa bisu-bisunan ngono kok ya. Jare ben gak dungu tangga. Dirembuk sing apik sarana alus wong lanang kudune piye, wong wedok kudune piye? Ben dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sing dicontoh piyai kene gak ngono. Berarti aku salah ya Mas. Ya iya no. Ya wis Mas Klenteng, aku iki wong wedok akeh salahe, aku njaluk sepura ya Mas. Ora apa-apa, Dik. Wajan kowe salah, aku lah yo, jane yo salah, aku yo njaluk sepura. Wee, berarti nek ngono wong loro ngapura, ngapuronan. Kowe mulai tenan kok. Lah apa? Keluarga edan iki. Lah kok edan? Keluarga edan iki sepura yo salaman ngapura ngene. Lho nek bojone yo gak salaman karo bojo tak yo bebas pokoke yo. Mosok kono ana tangane. Ora tangan driji. Yo njaluk ngapura iki ora ngapura karo awake dhewe iki ora. Lha terus? Njaluk ngapura karo keluargane Pak San. Nyambut gawe sedina sewengi, muga-muga ana penggalihe. Ngrejekine tambah akeh, Pak. Titane ketoprak mang racake rada sore. Heeh. Rada sore iki. Bare yo rada sore. Suasanane sing ndi omah jalukane rambunge cek bengi gak apa-apa. Nek nak siswa budaya kan ewa, soalnya kadung dulur. Nek main nang kono-kono maine sore, rambunge jam setengah telu gak apa-apa. Tapi nek nang kene aja nganti setengah telu. Ewah to, Pak. Kudune jam 2. Lho.
Kok malah cepet? Kowe kok iso malah cepet sembrono? Maksude iku rampunge dagelan jam 2, kok diterusno jam 3 punjul semenit. Ya setengah telu kembang. Lah wong nimbale cedake nek sopo to? Nimbale ning sopo? Berarti panggungnya kerek nguncalno. Iki ya alhamdulillah didukung karo Mas Moh misen syuting. Nembang. Yo gambar jelas, suara pas. Pas njuk kaset apa? Nembang ayo nembang. Nembang.